wis wayahe nonton budalan. Nonton budalan. Oh. Wis ayo gek neruske laku sik. Ayo mak tak derekke. Enjing bidal kumuro saking jroning raja. Kung ingkang pala Kuswa prabusananira Lir surya wedalira saka ing Jalanidi rasa madangi jagat mungo paning sabocah ing ukir marababang sumirat kiring soroting surya mekolan gunung-gunung
Panenggih pundita ingkang cinaripta lan sanes tata rakit ing pertapan papaning pendhita linangkung kungasang angambar Gondarum rumaning basa panyandra drajating Brahmana angasrama mangun puja brata tataning manembah bane dupa mangalat murup makantar tarling kaprabawan Leng mangestri ditising pamawas waskita tanduing pramana narawang wenganing rahsa saciptane amung anglingga murda kang kawasa saktine wis ngampil gaibing Bathara rasa samar sumingkir krana sumenar trabas saliring kang samar-samar marma kalih saking Raswatir tirtaning candraning pasuryanira sang Begawan Keswa Sidi dinulagar gumelar sanggya para cantrik mangguyu janggan kananing raos muhung samya ngestu padha datang saling kayun ora ngempek eyong ya mung ngajab antuka sihing sang maha yogi kinupita kang aneng ngayun yun-yunan nglawan sang wiku konane Kusenopatining Sri Rama maruti perbawane lak putih memplak urune netraning mawa pangaribawa wadana tumungkul kulina matrapake trapsila lagian sarwa prasaja jagat wis ngundangake jenenge Sang Hanuman marang miturut mring Sang Keswa Sidi dinadar ing saben hari riwusnya winulang saliring kawruh ruing rasa sangya kadang bayu Yuwana kang kaesti Hesti itu bondo dalah naga wera raseksa jajal reka naga ngahambira rarasing swasana narbuka wiwara padang dangu hanting wijiling sabda Sekar kadung kungas gandanira katiuping mandra tanjuing ana
Ilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Mengkoto anumanan sira jajal reka. Wonten pangandika ingkang adhawuh piremban? Wonten pangandika ingkang adhawuh Sang Mahayogi. Samangka kadang-kadangmu bayi liyane padha sawega ing jaba. Tak sawang wiwit mau ana ingkang bakal mbok takokake marang aku Anuman. Kaluhuran dawuh Paduka Sang Mahayogi, anggen kula seba ing ngarsa jengandika Sang Maha Muni menika tanah sanes amung kepengin ngempeke katrimaing sugeng Paduka Sang Minulung jagat. Namung nadyanto kula sampun wiwit kuncung ngantos gelung anggen kula ngudi dhateng kautaman. Parandene taksih gidhuh ing raos pangraos kula. Keparenga kula cumadung dawuh piremban? Anuman ngertiya. Kabeh iku sejatine purian becike wae. Yen wis mangkono wis bener, becik tegese manut jaman. Manut cara kang deneloni wong kang nggone kabecikan mesti rahayune mung sakjroning golongane dhewe. Becik ing tanah Jawa terkadang sarulan ala tumraping bangsa liya la becik kang kena dienggo ning endi-endiku becik kang kepiye. Mangkene Anuman, yen kowe bisa mranata apa-apa ingkang murih utuh lan mundhak tulen, murih kepenake angger wong iku aranang nglakoni kabecikan ingkang mesti tinampa ing sadengah bangsa. Ngendi bangsa ingkang isih ngarani ala marang laku mau, kayane isih duwe salah dhewe, durung nyandak marang becik kang sak temene. Anuman, jagat iki meruhi telu, siji dadi, loro wuh, telu wutuh. Lan nyirnakake sabarang ingkang tanpa guna marang dumadinku. Yen wong nggone wateng ing jagat mangkono kiraku wis ora bisa aran salah. Wong loro diwarasake kegese diwutuhake maneh. Diarani awit ing uripe supaya isih tumangkar ngiseni donya lan ngetokake hasil kang akeh. Anuman, yen wong mau wis ora ngetokake hasil nanging malah mangan dhewe mesine mati dhewe. Ora usah dipateni, uwit ingkang wis ora woh maneh uga cepak patine sawise mati. Bathange wit utawa kewan iku ngregeti jagat. Mulane banjur ana ingkang mbosokake nganti lebur. Nganti dadi lembut utawa dadi sari kang alus. Kena diserot dening tuan kang isih enom ing wasanane aluse bathang-bathang mau nguruni uripe tetuan lan kewan ing jaman samburine. Tegese rereget ingkang tanpa guna mau saiki bali dadi sari ingkang nguripi lan migunani meneh. Waduh, Bremban, ngaturaken gunging panuwun. Awit saking sesulang Paduka Sang Mahayogi, sak nepsu-nepsune wong meksa kudu murih becik lan wutuh. Akeh wae wong kang nesu saweneh mecah grabah, ngrusak piranti ning omah, mbuwangi barang, ngakon minggat utawa nyebake marang bojone lan liya-liyane iku kleru banget. Apa ora luwih prayoga wong nesu mau gawe omah gedhong, nesune nesu anake banjur disekolahake kang dhuwur, umpama aja ngajab lara utawa ngajab minggat. Malah pujinen supaya mariya bodhone dadiya pinter. Aja dipicakake nanging konen sing awas. Aja kok kon mati. Nanging malah pujinen dawa umure supaya ketekan anggone mareni marang kesalahane. Anuman, anggepen pituduh ingkang meruhake salahmu banjur udinen. Iki kabeh mau meruhake marang luputmu cekake. Donya iki adepno becike sambarang lakon. Tampanen kelawan seneng minangka wulan. Yen mangkono mesti atimu tansah bungah. Marak adoh seka
sengsara ndawake umur lan gampangke sediamu Anuman. Anuman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Oh. Waduh, Kurban. Cuma plong raos sing manah kula pindha sinaraming tirta windu. Padang trawangan raos kula sang Mremban. Kepareng kula tetep nderek wonten mriki. Nderek paduka Sang Mahayogi. Iya ya. Mung wae kowe tak wenehi gaweyan ora suwe maneh bakal tumekaning mangsa kala uduning anugrahan pepakem aku turunmu. Mung wae mara titinen. Sapa baya manungsa ingkang sembada dadi wadhahing wahyu? Anuman nanging kang pratitis nggonmu nuduhake mawas. Lamun to luput pandugamu, yakti bakal ndeder karusakan. Inggih, ngestake dawuh. Keparengan kula pamit madal pasilan kula inggih. Nuwun pamit madal pasilan Mremban. Kapundi dawuh Paduka Risang Narpati Ngawangga pabekti kula mugi katur sinuwun. Ya ya. Anuman dak tampa gawe bombong rasaku. Semanten ugi bekti kula katur Sang Mahawatih Harya Sengkuni. Sawe Man. Apa Ana apa Aku ki ndelik merga wedi ya. Wis kono ah. Wes angel. Mekaten ugi Raden Dursasana. Ya, kelingan ro aku Man. Ih. Tak tompo Man. Anu Men, kula dawuh. Ora pati nduga mana
Lah kok dadi aku ketemu sliramu ning papan kene ana gawe apa kowe mapan ana ning gunung Kutha Runggu iki anu man. Ih. Mugi andadosna kawuningan bilih kula nyeswa dhateng mendita anyar katon. Inggih menika guru kula pepundhen kula Sang Panembahan Begawan Kesawa Sidi. Lho, yen ngono pawarta kang sumebar iki bener yen to ing tlatah kene ana pendhita tiban kang Angasrama. Ih, kaluhuran dawuh Paduka Sinur Prabu Suryatmaja. Wah, berarti beritane ora hoak. Wonten apa? Wonten menapa? Tak cethake. Dadak metu meneh. Bener berarti iki bener. Berarti kowe nyantrik nang kene ya to, Man? Nggih. Nggih. Pemban Begawan Kesawa Sidi. Gage. Larapna sinuwun ngawangga marak lawan aku. Dalah para sata Kurawa kepengin sak pejagong kelawan Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun ngapunten. Rikalangan mangke Sang Mahaya kinembe wonten ing pasumeden suci boten saged dipun panggih dening sinten-sinten. Kula ingkang tinanggenah tetugur wonten ing mriki mila nyuwun ngapunten. Benjang kewala menawi sampun wonten lodhanging penggalih Sang Adi Premben. Jawandika sinuwun ngawangga badhe kula larapaken sowan wonten kersanipun Sang Mahamuni. Lho, Anuman. Kowe kok wani guneman balekake? Aku ki sapa? Narpati ngawangga ora keteng cilik-cilikan aku ki ya ratu. Dasare aku dutaning Nalendra Agung Ngastina, Kyai Prabu Jaka Pitana. Praptaku ing kene ora liya mung kepengin mundhut pepakem. Makutha Rama Anuman. Jaja mundaplir kinetap netra kocak mundarandir hidupnya manggala cakra. Oh, wah, jagat mangesung kramane mak jremong kok. Mak cekot ning kuping. Arep mundhut pepakem Makutha Rama anggepmu apa? Aku nganti jeklu-jeklu ana ngarepe Sang Adi Premban wae durung kasembadan. Durung kesamadan dayaning pepakem Makutha Rama. Lah kok dadi gembelo Narpati ngawangga lho. Malang kedak pendirangan mripat ngarep apa? Ayo, kowe saiki gelem bali apa ora? Ora gelem bali aja takon dosam. Sapa sing rawe-rawe tak rantas, sing malang-malang tak putung. Babu, sugih kendel bondoane kowe Anuman. Kowe mulat Narpati ngawangga ora mung tiba berblarak, nanging colok Sang Hyang Surya Maju sabarem ora bakal tinggal gelanggang colong. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu. metu menyang dalan sing amba ing kene marganing patimu Anuman. Lunga meneh.
Edian. Edian, cadak rica-rica. Wah. Wes mlayu ah. Anoman, aja gembelo sirahmu. Sawangan pusakaku iki. Sawangan pusakaku iki. Yen nganti kowe ora kena apa-apa, sembah ider-ideran kowe Anoman.
Narpati Basukarno, sawangan. Sawangan iki Narpati Basukarno. Oh, mati aku. Dewa Betaraning jagat Hyang Agung Paduka paringa pangayoman. Paman-paman Sengkuni, katiwasan Paman Sengkuni. Lajeng ginanipun menapa anggen kula swita wonten negari Ngastina. Menapa ingkang saged kula jagaken malih Paman? Nggih. Mila ta mila Paduka nglepasaken senjata pamungkas ing atasipun namung Anoman Kewala Paduka sinuwun ngantos ngedalaken pusaka piningit. Alah nggih. Paman, taunana windanana. Kula mboten badhe wangsul menawi mboten piyangga kalian pusaka kula, Paman. Nggih. Trisno Banawalapati silih ungkih genti kalindih kula ingkang winandegan Narpati ngawangga Prabu Karna Basusena lumawan Sang Anoman lan Kadang Bayu. Nanging datan monggo puliya Trisno magut pupuh Narpati Karna Musti senjata pamungkas Kyai Kunta lumarep kaya kilat sakedheping tingal wis sinaut dening Sang Mayangkara. Direkta ndedel gayuh gegono gitu kembalian Narpati Karna Basusena uwur bali wuring raos sinegek bangkae dalan nono kawusa ingkang mapan ning puncake Ngaldaka Candramanik nyata lamun pujang garing jagat salira Brahmana Agung. Sidam Sekaring Bawana Langgeng putrane si Bobong ngger anak Kuwong Jentara Bisawarna padha Basuki Raharja praptanira kulup aning pertapan kene nggir inggih pangestu paduka Kanjeng Rama Pemban niskala suwan kula manggih rahayu namung pangabektinipun ingkang putraing Singgala mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pemban. Iya nggir tak tampa gawe bombonging rasa
ora liwat mung pangestunipun bapa. Amayo ngono lekas kita, dahat kapundi inggo jimat paripe. Mugi andayanana katentreman sumrambah kawula sak negari sing Rama. Anakku nggih wong bagus. Bisa warna. Saektinipun bapa rumangsa bombong dene jeneng para kaki ing ripalungguhan iku mituhu dawuh pawelingipun bapa. Nyatane ngriki sira sowan marang pertapan Candramanik. Piye nggih? Para kawulanira ing Singlapura sakpungkure si bapa ngasta songsong jejeg ing adil ing Singgla kaki. Aduh, Rama Primban. Estunipun kula sampun nindakaken sedaya dawuh piwucal paduka Kanjeng Rama inggih sasaget-saget sagadu ing lampah. Sakadaring manah kula inggih sampun kula tindakaken jernyatanipun para kawula sami ayem tentrem niring sambikala namung kemawon inggih boten saged wibawa kuncara kadinalika Kanjeng Rama Primban ingkang ngastu wonten ing Singgla. Anakku ngger anakku wong Jentara. Ya, ora dadi baya pangapa jer anggonira ngrumangsani kang mangkono mau. Ideping tekad jeneng sira isih kepengin gayuh ingkang luwih. Prasajan kewala kula nyuwun dawuh sabda paduka Kanjeng Rama Begawan. Mugi saged kinarya pamecut laksitaning lekas kula. Anggen kula maluya praja Rama. Ya nggih, ya. Lakuning urip pamunging pamardi lan pamarsudi mau dadiya pangudi. Sepisan becik ing kelakuan saranane kudu hanggulang welas asih nancepake rasa sih katresnan lan kapindhone akeh kepinteran. Saranane kudu nglateni pisan pasinaon sarta ora isin tetakon. Katelune pakulaing kagunan saranane kudu ngulinakake panggarap sarta nengkarake panggautan kanthi gemi surti nastiti ngati-ati sarta tumungkul pamikire. Kaping 5 ngudi singgih saranane kudu manggung ngudi kawruh pangreh praja sarta nuntuni tata tentrem tata patrape wong omah-omah tentrem jenjeming ati. Angka 6 buntasing sesurupan seranane kudu gegosokan panemu sarta anggelut marang surasaning basa. Banjur ingkang pekasen landheping panggraita. Saranane kudu nggulatake cipta sasmita yaiku mawas rasaning patrap lan pangucap apa dene kedhep sasmita sarta nampakake rasane dhewe marang wong liya iku kulub sabta ingkang wis ingsun paringake marang jeneng para kaki. Kena kinarya gegaran. Aduh bapa ngaturaken manuwun tetrawangan raos ing manah kula pindha lumampahing panci ing wanci panglong pinapak ing obor 1000 namung kewala kadhi wonten kandheaning raos kula dene suwan kula ing rikalenggan mangke kadhi benten lan padatan krana pertapan menika semuni wingit. Menapa wonten wigatos ingkang badhe paduka paringaken dhateng ingkang putra bapa kula bener aturira bener tegese sira lantip ing panggraita ngerti nggih. Saekdene waleh apa kaya wis purna darmanipun bapa ning alam padang iki. Wiwit kuncung nganti gelung nggonku laku dharma lumaku ana kabecikan. Srananing panggayuh aku nganti nyabrang saka negara Ngalengka melu Sang Bathara Rama. Hiduping tekad muhung angestuti marang bebener nanging ngger sumrupa kabeh kang ndak tindakake mbuh bener mbuh luput. Dina iki kaya wis wahyaning mangsa kala kumudu paripurna. Katandha pun bapa wis nampa tengara gaibing kang kawasa. Pun bapa nedya tinimbalan marak suwan ana ngersane kang wasa nggih. Aduh bapa. Yayah sinampar gelap tiasing Sang Nata Prabu Bisawarna dupi wis
nampi pangandikanira Sang Rama Begawan Kunto Wibisana. Kawusa ngucap tambuh sukaning dalih Hagendong Tias Wigna tumungkul hangaras padha caraca saningkang luh nganti kaya tangis dadal. Ribeting raos duh kitaning galih nganti sesak dadane nganti kaya mledak-mledak mangkono pegat-pegat wijiling pangandikan. Duh Rama pemben king menapa paduka badhe negake dhateng ing putra pun Bisawarna. Sepinten banging kula anggen kula badhe ngembat praja Rama pemben kula ngrumaosi secupeting nalar tuna ing budi cingkrahing samukawis kula nderek paduka kula bapa putranipun bapa ngger sumrupa lakuning manungsa ana ing marcapada iku ora liya menyang endi parane kejaba munggayuh samurning loya. Ngger rungokno pangandikanipun bapa ya. Wiwit jaman Ramayana mbiyen jaman Ramayana pun bapa mung tansah ngemuh marang wataking candala ingkang sinandhang dening Kanjeng Koko Prabu Dasamuka nganti delekake dening Titi Sing Sang Hyang Wisnu parandene ora mendho malah saya ndadra ora ana dalan kejaba pun bapa nyabrang nderekake sang marting jagat anak unggir. Mongko sipating pendhita iku kudu samu barang bisa ngekani patraping manindak ancasi sedya kudu amung mamrih pakule ora liya pakuleng sampurna loya ya gegayuhan pati ingkang sampurna gandrung marang panembah lan sengsem olah kasampurnan. Dalane ana telu: siji mawas diri, loro srana srawung marang wong kang tekun pangidepe, kaping telune nyenyuwun marang Maha Agung. Ngger rening nyatane wis ana dalan trontong ing pepadang pun bapa bakal ngesti kamuksan. Aja mbok ribeti atiku mara lungguha Kang Prayoga. Aku tak guneman marang sira. Inggih Rama. Anakku Bisawarna. Yen to pangestimu kang kaya mangkono mbok rewangi nibake luh ana ngarepe pun bapa yektine tumetes luhmu. Nandhake yen kowe bakal ngribeti lakune pun bapa. Nger yen kowe isih gondeli padha wae kowe kang nggonan nepsu kang mancahi marang kepareng ingkang kawasa. Ingkang nggone bakal methik tandurane mula kang saka kuwi ger tak tundung tumuli kowe baliya marang praja. Kleru panyawangku, kowe adikku ingkang tak tresnani Gunawan. Kowe isih mapan ana ing kene, pun kakang udune ora bisa sapatemon, nanging merga aku mau nyawang cahya mandranyada lanang. Jebulane ora liya adikku kang tak tresnani Gunawan. Apa kowe ngerti marang aku, Ri? Inggih, Kakang Mas. Pangabekti kula mugi katur.
Ya tak tampa gawe bomboe rasaku. Apa kowe isih eling marang aku, Dik? Nggih, Kakang Mas. Kula nyawang salira paduka ingkang kadhe mekaten. Saking paninggal batos kula cetha menawi Kakang Mas Arya Kumbakarna dereng saged manjing tetunggilan kaliyan ingkang kawasa. Dasarmu apa dene kowe bisa nyawang aku mangkono? Awit pun sewu. Kakang Mas tasih lenggah wonten ing alam antara. Saka pangrasaku kuwi dudu alamantara. Nanging kuwi swarga tundha sanga tumrawipun Kakang, Dik. Kakang Mas, pangrosipun Kakang Mas ingkang mengkaten kala wau dawah klintu. Kula nuwun sewu menawi dipun esti sarana pengeling cipta maya menungsa tumitah wonten ing alam padhang menika. Namung tansah nengenaken dhateng Budi Darma. Inggih menika hamba baraken sih katresnan dhateng pepadhane. Dhateng pepadhaning titah kanthi sarana kautamen. Yen nganggo srana kautaman kurang utama apa nggonku dadi titah nalika ing negara Ngalengka biyen. Dinemune mbok arani yen to aku isih ana ing jagating penasaran. Kakang Mas, kinarya mitulungi kacintrakan kasangsayan menika mbetahaken pangorbanan. Inggih menika kanthi srana ngantepaken tekad lan paduka nyrantos sawetawis wedal. Ladalah. Dadian ngono cethane aku isih durung nyawiji lawan kang gawe urip. Apa aku durung bisa bali marang kamulyanku, Dik? Nun inggih dereng Kakang Mas. Banjur dalane kepiye? Kula mboten badhe saged awit tekating kasampurnan setunggaling titah menika dipun tanggel piyambak. Marginipun Kakang Mas sanes margi kula mekaten ugi kosok wangsulipun. Wah, ladalah. Ya yen ngono banjur aku kudu piye, Dik? Gage srananono tulungono aku. Terungane kowe sing wis bisa nyecep kawruhe Sang Marting Jagat Bathara Rama Wijaya. Nggih. Anggen kula badhe ngukut jagat kula kanthi sarana kamuksan menika. Labet saking piwucalipun Sang Bathara Rama mila Kakang samangke wonten mancing kang prayogi rehning Sang Hyang Wisnu sampun sasana wonten ing bumi kula aturi nitik sinten menungsa ing marcapada ingkang dados sasana ning Sang Hyang Suman Dewaning kabagyan. Kula aturi tedhak mangetan sampun ngantos minggo ing margi. Kula aturi nyuwun pitedah dhateng titah ingkang dados sasana ning Sang Hyang Wisnu kula wau Kakang. Wah, ladalah terwaca apa sing dadi dawuhmu, Dik? Sagung semedine Begawan Kunto Wibisana ing cipta arsa ngipatake bebantan kang pungkasan. Harenggih kadhangira catur werna eling-eling pendhita ingkang wis umpuni agal miwalembat. Jumaglowe nganggo onus kadhangira catur.
Buta Pandha Tata Gadesaya Indraksa Sara Maruta Pawana Pana Margana. Oh, waduh. Ulun ngantos mawi perbawa panas kula. Kono saking salira paduka ulun wonten wigatos sing menapa ulun mboten ngados padatan. Kaget raos kula nyuwun dawuh Bu ulun. Kula nyuwun dawuh Bu ulun wonten menapa? Kula pun aruamah ditokake saking salira paduka. Lajeng kula mangke saged mangan napa? Kadang-kadangku kabeh dina iki wis tumeka wahyaning mangsa kala kudu pisah kelawan panjenengan ingsun. Waduh, dos pundi dene paduka paring dawuh pangaten? Lah kepiye kados pundi ulun? Paduka kok badhe pisah kalih luamah kula. Mangke mangan sinten Bu ulun? Aku kepengin bali mulih marang kamulanku jeneng sira tunggal karo aku mula goleka kasampurnan dhewe. Waduh terus pundi nalika gesang samat sinamadan kalian para ruang menika jebul sareng paduka badhe kundur wonten ing tempat suci kula saprikanca lajeng dibucal-bucal ngaten kemawon. Ulun mboten purun ulun. Dalah kula mboten purun pisah ulun, aja kaya mengkono aja. Kabeh minengku dening kudrating Kang Wasa. Kowe lumaku marang alas Duryapura goleka manungsa ingkang sumorot cahyane. Pedinen supaya bisa nyampurnake kowe kabeh kadang-kadangku. Waduh, ulun nyuwun pamit. Ya sing hati-hati kadang-kadangku kabeh. Iring-iring pendhita ingkang wis ngumpuni panjing suruping pati mulyaning sangkan paran ngrajut Kang Merwana Jati saya ical saking Pandulu kumrasa ing antariksa dewa nyawarake kembang wangi mangka tandha pakurmatan muksane Sang Wibisana.
saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pus kita karanggiwan putyandira sang dicorong brengeng lira swaraning madu pronto anungsung sarinding embang bocah pacang ireng angin Siruping sang wang arepku kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang wang Pertunggapati kang jembrul saking Brangwetan nadyan kira megarsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dewe tatasing kamantian dewasane nang wau kawusa ancik terus ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Mahesares Patimintuna Eka Dwi Catur Panca Sacapto hasta astana dasa